Salam rahayu sagung dumadi. Buka konsinipun piyambak-piyambak. Terus Mendel meneng tujuaken dhateng Gusti ingkang Maha ingkang saged paring pepadang. Niku setunggal. Kaping kalih wonten tamu agung ingkang rawuh. Nggih nyuwun sewu. Ngaten. Tamu menika ngendika ngaten. Kenek apa to kok akeh manungsa iku sing padha gedeng karo aku. Ngaten. Aku salah apa? Aku lak ora tau ganggu manungsa. Kenek apa kok akeh manungsa do gedeng karo aku. Ya ora kabeh tapi akeh manungsa sing gedeng karo aku. Aku lak ora tau ganggu manungsa. Malah ana sebagian manungsa iku sing teka marang aku. Njaluk krewang nyambut gawe. Nah, iku lak ora karepku, lak karepe manungsane to. Iku wis suwe. Yah mono yah ngene akeh manungsa sing sidra ing janji. Kena apa? Wong manungsa teka mrene njaluk batur nyambut gawe. Lak ora aku. Kok malah aku dielek-elek. Nah, padha-padha titahe Gusti lho. Tamu agung niku ngendika ngoten. Ya ngrumangsani. Manungsa ya titahe Gusti, aku ya titahe Gusti. Cobi monggo digali. Nek sampun wonten tembung ngoten niku ajeng nyalahaken sinten? Tamu agung menika mboten kula sebat. Kula berhadapan langsung kalih tiyange. Kula didhawuhi eyang ngeten. Nah niki wae. Kene apa manungsa kok padha akeh sing gedeng karo aku. Aku ki ora tau elek-elek manungsa, ora tau ganggu manungsa kok malah akeh manungsa sing elek-elek aku. Khususe mligine wong sak tanah Jawa. Wong Jawa, wong sak tanah Jawa kuwi sing ora elek-elek aku kuwi mung sebagian. Lah sak perangan gedhe sing akeh padha ngedhingi aku. Dosaku apa lan salahku apa karo manungsa. Lah padha-padha titahe Gusti. Lah nek ampun ngaten monggo dipun galih sareng-sareng. Kira-kira sinten niku? Lah saiki wayahe nagih janji. Sepisan niku kaping kalih nggih wonten gandeng cenenge. Judule sapa Satrio Piningit? Kula mboten saged ngaturaken secara live niki. Nek pengen jelasaken monggo pepanggihan kula siap nerangaken. Nggih. Ngapunten, mboten kula ateges sombong. Mboten, sami-sami belajar, nggih.
Nah, mila mliginipun warga SS lak sampun ngertos tasih eling to. Wewaler 5 niku. Mergi wonten sesambungane kalih niku. Niki mawon mboten pareng kula tulis, mboten angsal. Cara silsilah niki kula tulis mboten angsal. Mergi nek ditulis pun beda. Kok nek ditulis dadine ngene. Oh nggih, sampun, matur suwun. Dadi kawruh Jawa sing urusan ketuhanan, babagan ketuhanan, nok versi ajaran SS iki ora kena ditulis, mok oleh diaturno, disampaikno secara lisan, ngomong. Dadi mboten pareng ditulis nggih. Senajana mung sethithik mboten pareng. Ngapunten Bapak. Nggih. Sikap ingkang paling seimbang menika kedahe para warga lan sedaya pamirsa. Nggih. Ngadepi ten mekaten niki pinten sikap ingkang paling tepat niku pripun kersane saged slamet mekaten. Nggih. Leres sedaya kala wau wonten gegayutan. Mulane aja nggawe gelane liyan. Aja ngganggu kamardikane liyan. Sing dimaksud liyan ora mung manungsa padha manungsa to, termasuk makhluk liya sing sederajat karo manungsa. Derajat karo manungsa. Pisan kaping pindho manungsa aja sok rumangsa paling suci, aja rumangsa paling bener, durung mesti. Merga mau ingkang sampun kula aturaken wonten salah setunggale priagung ingkang sampun pedhar sabda. Kene apa kok akeh manungsa gedeng karo aku? Lah nek nyebut manungsa padha gedeng karo aku, lah berarti iki sapa sing teko? Mungko to aku ora tau ganggu manungsa. Pun boten usah kula jelasaken, monggo dirasaken piyambak-piyambak. Nah, manungsa malah akeh sing padha teka nyang aku njaluk rewang, njaluk bantuan nyambut gawe. Tapi yo aku duwe perjanjian. Nek nyambut gawe aku yo, nek jak nyambut gawe aku yo njaluk opah. Nek pun ngoten salah ya sapa? Nek buruh kok mau ngopahi. Nah niki wayahe wong diutang nyaur. Wong diburuh ngopahi. Wong nyilih balekno. Pas keleresan niki 500 tahun ingkang pun kepungkur niki pun wayahe sapa sing dolan ndang mulih. Ya. Sing kolor nang mulih ngalor. Sing kulon nang mulih ngulon.
Sing koetan nang mulih ngitan, sing kok kidul nang mulih ngidul. Iki dudu omahmu. Niki monggo saperangan tiang Jawi ingkang tasik remen ngugemi kagunan Jawi pun ngantos ditinggal. Kula mboten larang melok sinau rena-rena, mboten larang. Mboten larang. Tapi weke dhewe aja tinggal. Nggih, weke dhewe aja tinggal. Nah, contohnya mawon. Umume ana sonan, ana wali. Gak ana sonan kena Kalimantan to nek Sumatera gak ana. Sing umum ana sonan ki ya ning tanah Jawa. Kena apa kok ning tanah Jawa? Nggih. Pinten sonan sing teng tanah Jawa? Pinten sing jejer wali? Kenging nopo wali disebut wali songo? Songo to sing jejer wali sekatahe sonan sak tanah Jawa. Wali songo kabeh agemane ya serban, ya jubah. Kabeh ngoten. Keng napa setunggal niki kok mboten? Mergo sing trah satriya tanah Jawa. Tetep agemane bebetan jarit, ngagem surjan, blangkonan. Mboten purun ya, Mbak. Lah niku mertanda. Aku sinau apa-apa ya wis, tapi sandang aku dhewe tak nggo. Tapi aneh sakniki. Nek ana wong Jawa ngagem Jawa malah diguyu.